Mbak? Mbak Elisa Orkarus Alaso. Aduh pinter ya ampun. Aku nek lihat kamu tuh terharu. Lagi napa? Kok pinter ngono lho? Kok pinter dari bocah kok pinter? Sing ngajari sopo? Sing ngajari niku sekolah. Oh. Sing ngajari sekolah. Nggih. Duduk Bapak Ibu duduk. Nggih. Nggih, Bapak Ibu Nggih keh sekolah nggih. kali Bapak Ibu. Oh, nek YouTube ngajari ra? Nggih. Oh, YouTube yang Ngajari ngajari. kabeh pokoke. Oh iya. Tak andani toh. Napa? Mbak Elisa itu lagi sedih. Nggih napa? Terharu aku. Iki mau toh Mbak Elisa ki adoh seko Gunung Kidul. Nggih. Tak rewangi adoh-adoh tekan Nggih. kene. Nggih. Lah Mbak Elisa ki lewat sing jenenge Gedang Sari. Nggih. Aku diblasokke karo sing jenenge Google Map. Nggih. Wah, sesuk nek aku ketemu kowe ngerti kenal Mbak Google Map kuwi ra? Nek kenal arep tak jotosi sing jenenge Mbak Google Map kuwi. Nggih wingi kula nggih kesasar teng omah Krendo. Ha to? Nggih. Kesasar ya, Wan? Nggih. Ning ke omah Krendo? Nggih. Omah Krendo ki apa? Nika lho Krendo sing damel orang meninggal niku. Oh. Oh, kuburan itu toh. Nggih. Omah Krendo toh namanya di sini. Lah Mbak Elisa ki yo hooh. Tadi tuh tak ewangi apa jenenge toh nyawa. Napa? Toh nyawa. Toh nyawa niku napa? Apa jenenge? Pokok men ki iki nyawaku ki tak taruhkan tuh lho. Boyo kene. Nggih. Tak ning Gedang Sari kuwi ngerti. Munggahe kuwi koyo ngene iki. Kamu tahu sudut itu hampir 90 derajat. Lah munggah ngene iki, atau gelungane Mbak Elisa ngene iki. Nggih. Bar kuwi terjune ki ngene iki. Dadi Mbak Elisa langsung ndelok kaya flying fox ngerti. Nggih. Lagi numpak mobil wis tak rewangi karo ngerem-ngerem ngene iki. Ya, tak Gusti nyuwun selamat, nyuwun paringi selamat kula niku ajeng. Selamat kok selamat. Iya, kula diparingi sik. Aku goleki sing jenenge selamat ra ketemu-ketemu. Sesuk nek ana sing jenenge selamat tak gawa ning mobil. Ben aku ki iso selamat terus. Tak rewangi aku ndonga, sing penting aku iso tekan kene tambak boyo. Aku ki arep mangayu bagyo merti dusun. Tulung paringi selamat ngono kuwi. Padahal wis arep terjun bebas ngono kuwi. Dilalah di Jadi aku saiki seneng banget iso tekan kene, iso sowane nggone sedulur-sedulur sedaya wonten Tambak Boyo mriki. Mong iso nderek dedonga. Mbak Elisa ki tak rewangi do kena do kene, intine mung arep ndedonga. Iki ngopo to aku nganggo iki ra sadar aku. Tak kira ki arep dadi bakul apa. Adem ya, Pak. Nggih. Lah, aku mau arep nderek dedonga sedaya wonten mriki. Engkang merti dusun, mugi-mugi diparingi pancang yuswa, diparingi kesehatan, diparingi rezeki engkang kathah. Sinten sik tandur-tandur nggih tandurane subur, sendel kagungan padamelan ya pokoke dinaibati sing akeh. Nek upamane sayur saiki larang ya golek liyane apa nek golek tempe apa saiki nila karo sayur padha ketoke regane. Dadi yo nilah sik ngono sesuk lagi tuku sayur. Nggih. Ya muga-muga kabeh sedaya sehat. Boho tuh apa iki? Oh, aman. Kaget aku. Lah aku trauma ya Pak Dalang. Trauma pripun? Lah yo to mobile mau nak yo hampir tergelincir to. Oh. Dadi krung macit ngono ki rasane langsung wah sedih. Enggak, aku. itu daerah mana? Namanya tuh Gedang Sari. Kan yo. Gedang goreng? Gedang Sari itu loh. Jadi kalau dari Wonosari, kan aku Ya. dari pantai selatan tadi nggih. menuju sini padahal wis sedak. Yo nek ning pantai utara isih sak pelintengan, Nggih. sak pelintengan buta lah. Butuh kok Pakai entek. diplintengan. Lah iya itu dari sana. Nah dari Wonosari itu terjun langsung. Jadi saya dilewatin tempat yang uwer-uwer gitu loh, tinggi banget. Wah iki ceritaku mau aku pomen Nggih. wedi tenan iki tekan kene wis beruntung selamat kabeh sedaya wis kabeh paringi sehat waras kelakon. Amin, alhamdulillah. Ya wis bisa Nggih. ceritane. Wingas, Napa? penyanyi iki nek kaya Mbak Elisa ya toh bertanggung jawab dengan kesanggupan dan profesinya. Nggih. Ora berduli alangane kaya ngopo sing baku
berupaya untuk sampai pada tempat tujuan. Nggih. Netepi kesaguan. Moko Mbak Elisa ki yo nyinden, yo ndalang. Oh, nggih. Yo cok ngopeni wong edan. Nah, nek kamu besok nyinden aja, jangan dalang ya. Lagi napa? Mesake bapakmu. Lagi napa kok mesake? Lah kok bapakmu piye le mayang? Kamu nyinden bae nanti soalnya engko kondang kowe nek kowe iso mayang. Kamu nyinden aja. Nggih. Engko dadi sinden kondang kaya Bu Kesi. Ngono. Amin. Tapi pengen dalang ora? Nggih pengen. Oh pengen? Nggih. Oh seneng nyekel wayang ya? Oh iya. Besok belajar karo Mbak Elisa le ndalang. Oh Mbak Lisa Nggih, lek nika tapi nek mayang. wonten anu Mbak, pamundutan. Nggih, pamundutan napa menika? Napa niku mau? Lali janji. Oh dari Lali janjine. ini BWKS Nggih, ada. BWKS. Ya. Oke, lali janji nih. Mbak, orangnya sikut ya? Nggih. Oke. Oh ya cuma pelit-pelit toh. Jarang-jarang ketemu loh. Nggih Bang jenengan laris kok. Hah? Jenengan laris njuk boten tahu Lah ketemu. iya, tapi kan besok gini loh. Orang itu ada naik, ada turun. Oke. Sesok kan Mbak Elisa saiki laris. Ya besok mangsane Mbak orang ngasih itu udah muda jadi seumuran Mbak Elisa. Lah sesok Mbak Elisa wis tuwek, wis keriput ya wis ora payu gentenan ndek werenges sing kok kondang ngono lho. Arep nguyuh wae sok anggere tuane Mbak Elisa ngono ki arep nguyuh urung nganti tekan kamar mandi ki wis entek nang dalan. Masa ngono to ya Pak Dara? Nek piyayi sepo-sepo ya ngono kuwi. Aku rong tahu sepuh dari ra ngerti. Mbak Tatin ketoke ngono kuwi. Ora. Tak ning dalan ya. Nek Mbak Tatin sok di Kita akan apa kamu suka apa? Bisa apa? Semarangan? Bawa bareng Mbak Elisa. Duet. Semorondono, aja turu sore kaki, bisa nggak? Boten. Pangkur? nggih. Oh ya. Nggih. Mingkar mingkuring ukara karenan marti sing dia orang S2 juga sinawong. Warna-warna kewanipun. Aja kewan iki sinawung Resmining kidung. Padha. Nadane gitu. resmining kidung. Aja kewan mengko Mbak anu Mbak Elisa ndak Aku jok tersinggung. merasa ya. Tersinggung. Sinawung resmining kidung. Sinawung Sinawung rasmining kidung. sinuba sinukarta. Sinuba sinu karta. Ya, pinter. Mereh katarta pakartine ngelmu luhur. Kang tumrap ing tanah Jawa. Oke, bareng ya sama Elisa ya. Agama ageme aji. Janjine mengko.
Ampun kapok, pokoknya nyindennya dipelajari terus sampai pinter sampai kondang kaloko. Konang, Konang konang. apa konang? Kondang. Kondang. Iya kondang terkenal Tarani Pak maksudnya. Pelontang. Apa cak lontang? Sampai pelundang kaloko ngono. Pak Pelontang kan itu. Kondang terkenal. Oh, nggih kaya Mbak Elisa. Kok tekan Surabaya barang kok wingi. Oh lah iya. Loh, kowe kok ngerti? Ya, nggih ngertos. Kok ngerti toh? Aku ki yo ning Surabaya barang. Nggih. Kegiatanku rada akeh encenan. Nggih. Engko nek benanu jam 3 ngono ning RCTI. Engko Nggih. aku pindah MNC TV ngono Nggih. kae. Kok pindah meneh. Soalnya aku kudu tawa iki lho, iklan obat barang Oh, toh. nggih. Makane rada sibuk. Wingi yang anu obat puyer barang nika. Obat puyer. Ah ya, sukses bareng Mas ya. Jen. Nggih. Loh, itu mau dikasih sawer Nggih, loh. pripun? Karo Pak Budi. Budi, Nggih, matur nuwun, Pak Budeng Budi. bandeng mlebu Weh. tengah di tembak mumpeng nganggo katok ora sedeng. Ora sedeng, ora sedeng. Ora sedeng. Hah? Nganggo kathok ora sedeng. Oh, enggak kuat ora sereng. Ya Ora itulah sedeng. pokoknya. Nggih. Ya, makasih Mbak Orengas. Iki kula napa meleh, napa Monggo nderek. Nderek. Wis kula manut karo jenengan wis pokoke. Arep Ini tadi kan Pak Bupati, Pak Bupati. ngersake Kidung Wahyu Kolosebo. Nggih. Tapi ya jangan saya sendiri, wong sindennya panjenengan niku Ya. kathah toh. nggih. Nah, berduet Monggo. gitu loh. Sama Tak Mbak cari kepeken. Mbak sinten? Putrane Pak Jito. Nggih. Putrane Pak Jito Kula niku sing yo pundi? urung wanuh. Oh, Nika nggih, sinden monggo, Tambak Mbak. Boyo. Sinden Tembak Boyo mriki. Nggih. Oh, lah ya cedhak omahe ya. Berarti ora bayaran, Mbak. Merti dusun iki. Monggo Mbak, duet kalian Mbak Elisa, Kidung Wahyu Kolosebo. Nggih. Mangke nek aja nganti Mbak Risa, nek Mbak Risa niku nganti ngadeg horeg mangke. Lah ngopo sebabe napa? Saya suwe niku saya lemu, saya gede. Lah malah seger to, saya lemu soalnya dadi wong wedok ya angel lho. Saiki nek kuru dionekke stres kakean pikiran. Nggih. Basan lemu ya kok gemuk banget sih Oh. ngono. Mbok ya dikurusin dikit loh. Angel lho dadi wong wedok iki. Berarti anu nggih, sampean nak anu S2-nya di apa? Psikologi. Psikologi. Berarti kalau kurus itu mergane stres kakean pikiran. Uang-uang itu loh, orang-orang itu loh. Oh, gitu. Gitu. Tapi kalau secara psikologi bukan ya? Ya bukan, orang kadang kan juga pengen kurus. Ben enteng nek arep ngayahi apa-apa ben enteng, ya ora? Ngayahi apa kok enteng? Maksudnya tuh mau bergerak, mau jalan jauh gitu. Nek awake abot tumlek-tumlek. Saya koyo Mbak Tatin ngono, kon lali janji ning ngono kangelan. Oh, sebabnya ora ono bangkeane. Nah, soalnya kan ini berat badan juga itu menjadi faktor. Oh, itu bukan badan, itu bokong semua kok itu. Iya. Tapi ya itu sekarang kan ya maksudnya nggak boleh body shaming ini saiki wis ra Oh oleh. iya, nggak boleh. Iya, Oke. jadi rapopo lemu ya rapopo, kuru ya rapopo Iya. gitu. Aja disalah-salahno to. Ndak, Mesakno saya wong ndak. wedok ki lho. Ndak sok nyalah-nyalahkan Pak Biyen saya. pas kuru kaya ngopo le ngoyak-oyak wong lanang. Basan wis dadi bojone, mungko kudu nglairke anak 3. Lah awake nek ya kudu lemu. Oh, jangan salah. Dianggep elek. Kalau saya, ini saya merasa tersinggung kok meni anak 3 ki wong anakku ya 3. Upama. Saya nggak ngoyak-oyak bojo saya dulu. Nah, terus Kami dioyak. kok dioyak piye ceritane? Nanya gini, dulu saya kan janjane itu ngesir Mbak Tatin. Gitu. Ya. Oh gitu, celebek ya, celebek itu Ya, mau ngesir Mbak Yune Mbak Tatin wong wis ora menangi kono lulus aku mlebu masalah. Oh, no. Berarti Ya. ketemu karo gebetan ya, mantan-mantan adine, gebetan. iya. Terus dulu saya surati. Zaman biyen saya nganggo surat Ya. lawas banget. Belum sih. ada HP dulu. Oh iya. Oke. Tak surati. Kirim surat. Bol disalah-salahke karo sing ngeposke. Rak gitu. Mergane? Ya jane aku le nyurat iki aku mau meni. Aku ki jane isih sedulurmu lho Tin. Kowe mbok nek karo aku cok takon. Heeh. Nah diganti karo sing sok ngeterke layar. Diganti. Gitu. Isine ndarane ngoyak-oyak seneng banget. Monggo dan babar blas. Tidak seperti yang Anda kira. Oh, jane ora seneng. Ya cuman sedikit. Wah, piye to? Rakon
konsisten mau cari seneng nyalah-nyalah ke tukang pos. Terus andelalah niku mbokne wrenges kuwi tak jak bolos kok gelem. Oh. Tuh. Masalahnya di situ. Wiwitane bolos bersama. bareng. Iya, dulu di Wisma Karawitan Glondong. Nah, itu terus gitu. konangan Hansip. Nah, jadi kami dioyak Hansip lah gitu. Kok iso dioyak Hansip itu berbuat apa? Oh, enggak rada berbuat onar pokoknya. Oh, berbuat onar. Nggih. Nggih. Nika mbake asmane sinten di kenalan. Monggo Mbak di mriki berdiri jumeneng. Nah, Jumeneng. Panjenengan sinten? Kula Mbak Aku. Wahyu. Hah? Aku Mbak Wahyu. Oh, Wahyu. Iya. Oh, lagi Wahyu kula Sebo. Padha ro jenenge ya. Aku ke jane ora tau nyanyi iki bingung aku. Oh, ora tau nyanyi. Ora tau nyanyi lagu Tapi iki. udah pernah dengar. Pernah. Lah sapa sing wis tau iki? Rene. Ya pernah. Nanti Oh, dibantu sing aja. pun nate mbok menawi Pak Bupati malah. Oh, Pak Bupati. Pak Napa Bupati. ajeng duwet kalih kula Pak Bupati. Alah. Oh iya. Nggih. Mboten niki mboten duet saestu Pak Bupati. Waduh. Piyayine pun lembah mana, baik hati Pak Bupati, Injih. sumringah sumeh, wis baik hati. Alhamdulillah. Jan, Amin. aku melu seneng loh, nek iso aku Ya. golek calon wong Semarang lah, lah mau pirang miliar ya dinggo berapa titik loh kesenian arep diurip-uripi loh. Oh, Seneng genah aku. niku. Wong Temanggung mawon mboten wingi niku. Lah iya kan sesuk berarti wis terjamin toh. Iya. Besok tak golek lah wong Temanggung sapa mah? Kamu sapa wong Semarang ngono kira-kira? Ya Semarang nek Temanggung itu ketoke iki pahit wong iki mbakune ya bakale ora apik iki ketoke nek Oh, udan iya? isih kaya ngene iki. Pindah wae mulai. Iya. Pindah Semarang Aku iki. tak melu-melu. Makmur iki gini gitu. Tak melu-melu lek pluntang. Jeh luar biasa. Sayure Bupati. iki saiki sing larang kek. Nggih toh. Iya. Lah iya iki aku ya mumet ya. Aku cah kos nek iso sayure saiki aku melu-melu wong Padang kae lho. Nek wong Piye? sing dodolan sego Padang kae tuku lombok pas murah, lawi digaringke sik ngono kuwi engko disimpan. Lah saiki lomboke 80.000. Ya kuwi lho pusing aku ya. Tak apa-apa ditunggu. Pandemene Soalnya laris murah. ya. Yo, Kidong Nggih. Wahyu Kolosi, Bu. Iki ana gembote ya? Oh, ada. Ada gimbotnya. Gimbote di gimbote. Kayo. Ya. Ya.
nggih, matur sembah nuwun. Waduh, Nok, apa? Bareng Kidung Wahyu kala seba diaturake, alhamdulillah udane terus surut. Iya. Wah, jan udan barokah. Muga-muga kaya sumuntaking banyu udan iki rezekine kanugrahane sanak kadang